Bolo Guntur Buana bolo salam rejo bolo. Lah Guntur Buana lho. Halo kambile. Oke, bakul-bakul wis ready. Infone mbok bontrotan bolo karo ndelok karnaval salam rejo lho setate iki ngulon. Kae ngarep kae ya son bolo. Lah iki kason iki apa iki son apa iki sik urung mari lah. RJ Audio bolo bae. Nah lek ngarep kae nggone Black Band iki SD Salam Rejo. Melbune ku etan Salam. etan Salam sekolah. Rejo. Lah iki lah wonge malah ndelok son neng kene lho bolo. Iki sone apa iki bolo? Parkir neng sendi. Oh. Malah ndelok son iki kok ning Salam Rejo. Piye infone bolo? Ready lho bolo. Manggaan. Oke.